Oh, yuk, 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 yuk. Jatuh pandang anggap penggembang Menggembang miler psikologo Kita diri isara sesok Karena baak montap-montap Sari lumampas Gagak-gagak Sang paketan Gagak-gagak samulan Berkuliahan Kang lumangsa Mangsa muka kasulaya Beri tepuk tangan yo. Tepuk tangan buat Mas Komar. Yuk kasih sawerannya. Ayo Mak, saiki sampean Pak, yo. Yo. Oh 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 ah. Ho ah, ho ah. Ho ah. Lo lo lo. Oeo, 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 oeo. Lo yo. Sikro nayoko ngayai karya prakarya den praja kumraga semput cantut tali wanda manunggal setya gambyat dinana Sri Swarani kumuro samyara pengarsa ngestu padha rawuh sanata sanjuru-juru ngarai karya. Opo? Nek dhewe lempe-lempe we met, ora ono Andes. Kon salto-salto dhewe, nggih. Iya. Mak Endang kon salto kuwi. Yo. Kuwi ora salto kuwi. Ora.